Ngapa meneh iku? Wah, Mas, ngerti iki aku. Walah, dicek meneh wae. Wah, iki sepek Mas lagi diisi di wingi. Full. Si, aku rung percaya nek rung delok iki. Oke. Ono. Coba pancar Mas. Siap, siap. Loh, kok gak metu geni ini? Terus, kalau gak metu geni ini kepriye Mas? Iki aku duwe korek. Menawa iki iso digo ngetokno geni Mas. Lah rumang samu arep kok kon ngobong motormu. Iki maksudnya geni kuwi kelistrikane metu apa ora? Tak kira genine koyok korek ngene iki Mas. Lah nek nganggo geni korek, terus kit mau tak obong motore sampean. Wis tak cek isik koyo ile mbok menawa koyo ile bento. Oke, yuk bajar mana? Duh, orang metu mana yuk? Wah, iki buk menunggu segi ini piye yuk? Supaya tak sek-sek. Jadi kabelnya sing warnane sing gedhi Mas. Yo kabel ireng strip kuning iki Mas, soale motormu CD ini itu CD grand. Sistemnya sistem AC. Lah nek sistem CDI kebo iku beda meneh Mas. Oke, tak cek sik Mas kabel warna ireng strip kuning iki Mas. Iya, monggo monggo. Arep tak jajal Mas. Lu menawa mengko metu setrume iso uga toile sampean pintu. Oh, ngono ya Mas ya. Berarti nek pintu kudu digone RSD Mas. Ya kena mbok gawe RSD, iso mbok gawe nggone kantor polisi. Ya terserah sediramu lah. Ayo Mas, pancal meneh. Oke. Duh, isih ora metu. Waduh, kok gak metu strume Mas? Walah, kepiye ya Mas yo? Se Mas tapi kira motor iki sabet meneh iki. Walah, alah. Jebule kontak endi Mas? Wah, nek iku yo tak saiki Mas. Oh, saiki pancar mana Mas? Oke. Wuh, metu, metu, metu Mas. Pancar nih. Oke. Nah, niki otomatis murup. Ya murup ini kok. Motornya murup Mas. Terus kenapa mau tuntun? Nek motornya ku murup Mas. Tung tak tumpai ku legal-legal makanya tak tuntun. Nek ngono tak cek sik menawa ono sing gak waras. Lah, baut kok ning ban. Banmu kena santet, Mas. Nek ngono isa bejo, Mas, timbang kena corona. Nah, aku yo seneng, Mas, corona. Kale komunitas rondo mempesona. Nah. Yo wis ning ngono, Mas. Iki tak tenderi sik ben motor iso mlaku maneh. Monggo, Mas, monggo. Nah, iki wis tak tempel bane. Jadi sampean iso nggo meneh. Suwun yo Mas yo. Mas, padha-padha. Wong kok ana-ana wae nek ra bensin entek kebanan. Apes, apes.